Guys, disih ya ini kayak tangi awake kesel. Kayak bangun tidur jam 6. Jam 6 kayak tangi. Saking kesele. Iki jajan opo to, Nduk? Tangi turu kok ya wis rene, rupa kok kaya bido angkrem. Sing enek es krime iki ya? Walah, ngeterno sekolah kakak. Nderek iki mang. Tumbas apa terusan? Tumbas jajan kuwi ya? Mbok kuncir model obah dhewe. Oh, alah. Ya, assalamualaikum Cek, pemirsane di sapa Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye, Dik? Sekolah TK apa sekolah PAUD teh ngono? Kowe sampe nek sekolah nanti? Ning mulus apa ning randu? Heh? Adu. Piye? Nek sekolah ning adu. Ngetro kakak ning adu ngono. Sekolah apa iki, Mak? MI iki ya? Muhammadiyah. Aja ngono saru. Sekolahe apa? Ora iso ya kuwi wangi lho kocane. Permen opo kuwi kok? Permen boliong. Permen nek bunder. Gua ayo. Kakak Adam ki nakal iki. Ora ya sa. Kakak Adam ki pinter, sing nakal ki Dek Iza kuwi lho. Ya. Heeh. Nek iki lho, nek purek ki sing lambene kuwi nek bengok-bengok walah. Ning kuping sampai cemlering. Alah, mulai aktivitas, guys. Isah-isahe koyo kapal pecah. Pokoknya anggere bar duwe hajat iki ngene iki. Santai. Isah-isahan sakmene. Tak kayak santai, guys. Soale yo piye yo ndek bengi kan aku jagong. Sampai jam 10 malam ki agek pulang. Jagong mangkat jam 8. Terus mantuk jam 10. Jadi yo rontok-rontok karipan yo awak kesel. Tapi kan wis duwe sayur, wis duwe sego, dadi ayam dhisik gak usah masak. Mau sayure wis tak panasi. Oh, blendrang kluweh karo balungan. Wis sing ijek ki cakar wiwi ngono-ngono kuwi guys, rongkong. Terus lontonge yo isek. Jadi kingko dhisik sarapan lontong. Sisa nggo ngaji ndek sore. Oh iya, cuma ngapain tak paringno Dek Iza kok lali? Lah tak eno kakak Adam ae. Ya lo Kak. Kae kakak ning jobo. Astane. Nek dikasih bilang apa? Nek dikasih bilang apa? Bilang apa? Waduh, wong nek ro semangka kaya foto pokoke. Iza iki penak ya, semangka tok ki mbek sego ngene wis entek sambuh ngene nek Mam. Semangka tok lho. Karo dulang karo sego ngene, sing penting semangka. Kowe kocak engko nek bar mangan semangka wis kek kene lho sing ape mangan. Angil, Nduk, wangil. Nah, wis mbok kemah-kemah kaya ngono kuwi. Alah. Lho jajan apa ngono kuwi? Awas nek sini kon juga Pak De. Mbak. Mesin cucine Mbak Puruk bianter ya. Wis. Ampun nggih, satu wae, gak oleh akeh-akeh karo ibu lho. Aku mas diomongi, "Mama, engko Dek Iza engko ning kono rasah dikek semangka ae lho." Engko tak keroki neh engko nek kakan semangka. Ngopo dikeroki neh nuwak. Dek kecek mangan semangka. Wis, ben, Mbak, nek. Engko nek udan kecek neh karo Mas Adam. Ampun, kok sampai rusik koyo ngono. Nek wae sampah. Ampun.
Emoh apa? Emoh neh kok emoh. Neh. Sik ta, iki dusah-dusah. Oh, alah mangan kok gak ndentek. Ngono nek seneni ibu piye? Wah, nek bengi udane ya Kong, deres kok mbah. Jam 10:30 tak udan. Wah, udan campur angin kok ngono sok ndungu. Aku mulih buah jam 10, gang diluk teko omah ora enak setengah jam Wis walah, wis durus Jujune aku kok wis mantuk tekan omah, cara mono ora ndang mantuk ngono wis kebethem ning kono Dinda malah nang omah dhewe, lawange ora dilebi. Apa kuwi keturon. Iki lho tante ki ngajak mlaku, guys. Jere ngajak mlaku ngubengi ora ngubengi Ka'bah, ngubengi bayang iki. Mlaku ora ngubengi Ka'bah, ngubengi bayang. Alah, lah wong kene dhewe penggandinge sedina mlaku ae, ajak mlaku ayo Yung. Penting iki ngono. Kok 1000 kali. Aku prayen nek seminggu iki ora munggah jurang mudhun jurang. Lah ning gone lek jari tok 8 dina. 9 dina saiki. Engko rek mang emak-emak nek gak enek. Isa, aku perene neh aku ngene. Iki lho mendunge kok ngene iki enek panas apa ora edok iki nggo. Gawe kerupuk gendar, guys. Kerupuk puli. Sego keh, sego berkat-berkat ndek sore wagi. Nggon kurang tumpuk edok berkat. Ngono nggone iku lho, anu kak kulkas esuk dhewe. Iya, mau dikek kulkas sik. Ketoke inuk ya sampean es ngono. Nah, kelinyir. Ngene dok iki apik lem. Ya segane lah lemes paling ya, Dok. Sego cucupan iki seloke. Lah iya. Kok kawarno lho mak suwu nek ngene mak emak. Kok enak ngene mak suwu. Oh, gonku rasa jangan ditanya. Sing sego cup-cupane sok ki nganu Dok kowe ku. Mambu. Wes. Wes. Aku tok malah gak seneng iso masak. Kae lho, sake apa lho kae? Rake Pak Ede mbuh dikek endi bingung lho ngguling. Mulane sogok bareng tak kon Sok merteni. gumun aku. Tekoki yo Gak tahu. tekoki. Gak tahu, tangi turu setepe aja goleki Pak Ade. Kon ngocaki permen. Cek mang. Cek sitok. Sing kocakane wangel kok mbuh kaya boleyong ku lho. Mbuh nek tuku mbuh kondi kok. Terus diocakno tenan ora mbok sayang kok ngono. Sayang serap. Wah, hawane rek malah koyok kudu turu modele. Ngene iki cara mun kocak jagung apa tandur apa ngono mantis lho iki nek panas. Iya, aku selama kocek hawane yang ngene iki terus. Anu eling gian ya guys. Prei seminggu ngono kok masaku wis. Aku wong mbone iki gak. Pak Edian prei ya Mang Jumah. Yo terus gak enak ocekan, gak enak wong ngakon. Entek. Lah cara icer-icer apa babat tebon gak enek. Akeh. Lek kumpul ngene. Bapak tebon ndek iki wong ngando golek. Aku ndek bengi ak petuk ning buan kono. Yu, kowe ndek nang iki apa tak jak kocek yu jane, tapi dalane elik. Paling itu juga iso. Kumpul mek Mbak Tani bedino rek. Heeh. Iya wong loro. Iya. Tapi dalane elik yu, paling gak iso. Nek Maryam ki nang mahe gak tau melok. Anu, ngomong kila, Dek. Wedok anake. Heeh. Kok lanang iki? Wedok Gak edo nanti. 5 ki sing lanang siji. Wedok iya, sing mbake sing wis lulus wis do kerja. Sing maune tukang momong Aku gak meraji kaya kowe maning gak bentuke iku lho maksudnya. Aku melok gawe gak olah iki ndek kuwi. Lah, sitoke nek sing kotak, sitoke nek sing bunder kok nek make kan kotak ya kotak kabeh. Iki natane iku lho su nek pergi gak rapat. Wong kowe ngono yan bronggalan ya bener nek make wong dikotak misan ngono kok. Gegeden yan iki yan. Entuk mek prongkolan lho gak padha. Iki wis kadung iki kok.
Ngene iki nek panase terus tar ngono ya garinge apik ngono kae gak kerupuke inuk. Dinone wis bolak-balik wis. Mang pirang ewu, Pur? Pirang ewu langkah. 100.000. Ayo melok ning Baona ya, melok icir, melok ngono. Oh iya, mari cek ndisa. Alhamdulillah, guys, entuk rezeki. Diteri seblak Mas Lalimantan, Mas Ajis. Lho, iki nek apa niki? Apa ya guys ini? Sing putih-putih pating perentel iki apa, Mas? Pating perentil niki. Ndak baksone apa-apa ya cara ngono. Seblak iki kon marino Dik Dinda iki lho. Cek panas tapi bocahe kuwi sekolah adus mam terus balik ning sekolah neh. Gak duwe leren guys, pramuka. Abene sapa? Samang ndi lho pating cewewe kok ora nek abene. Sa? Bablas ning ndi? Cewewe kok ora nek abene. Lho, kalau dikai Pakde minta apa kok Mama kok sampai balik niki Mama duwe walah mang tak celuki enak tak celuki sa kok gak enak duduk benti kocakno Pakde rupamu kok kaya mbok de rambutnya ditoto Mas. Rambutnya kok kaya rambutnya dikondisikan. Benek iki Kung. Anu ibu nakal ngono apa piye ngono lho, Mang. Ibu nakal, Kung. Gremes-gremes Pak Su ngemil kacang Cina. Kuwi nyetel dhewe kok ya iso ngono lho. Wes. Soalnya wong nyetelno kok kono dipondong iki teko kono ya teplok malah pinter cah cilik-cilik ngono. Padahal urung roh tulisan, urung roh angka kok ya ambek dhisik kok kalah. Sa? Lho ngono ku lho nek ditekoki ora ngrespon blas ngono ku lho. Dia endi? Apa? Piye? Piye cacing? Ora budi lho, Pakde. Cacing endi, Nduk? Ngono Dik Isa. Cacing endi? Manggone cacing iku lho manggone nandi? Lho, cacinge nandi? Ya omahe nggih endi? Lah, kowe gak wedi? Kowe ya wedi? Gak wedi ya? Kuwi lho mak ngono. Kuwi lho mak, cutik ngono. Cutik. Nganu iki lho sane kene iki lho enek sa. Ning kono kuwi yang ngeron. Lha aku mang enek cacinge, teles kuwi. Lah. Cacinge main ning kono kuwi. Ndek. Diteki ya? Nek bayi mana? Enek nganu omahe. Terus buat Lalu. Lah kowe gak nganu. Gambok nganu, gambok uruki yo mae. Ya aku gak mau. Gak wani. Lah nganu ae, ngakon ibu, uruki anak cacing ngono.
Itu harus lagi. Lah kuwi cutheke. Wong nyeluk mamak kok ya sam. Mama isa-isa lho, Cek. Kuwi lho sa cacing neh kuwi lho sa. Lah iki cuthek sa. Terusno Pak Di aja. Lah iki lho. Rene iki lho. Iki lho sok. Sodone gawa Pak Di tuntun jak ning kono, jak nyuthiki. Ndek ge endi sa? Dohna, Dik. Ayo, cetak. Dang dohna lho. Ge endi cacingnya? Sodone gawa. Tak koyo. Iya. Ge endi lembet iki. Nek gak mbok turuti nganu ya, tapi bohong ngono lho. Mangkel Ge endi? ning ganggangane makku. Walah, kono sa. Je endi le? Iki lho sa. Enak. Iki. Enak. Lah endi le? Endi? Cek kotor. Wis, berae. Mbok dono mamak, Mang. Walah iki lho, Mak, tak done mamak. Rene dono mamak kitok, Mak. Ayo, cacingnya kitok, Mak. Ayo. Tuh, ngomongi. Rasane ketok. Piye mbok ukrek-ukrek? Kowe wedi ya, Mang? Wedi apa ora Dik Isa? Anakku. Wedi. Takut ngono. Lah ketok anu ya. Anakku. Ketok buntute ya. Putupe. Buntute pondase. Wong dhek esuk diidak-idak krokal ngono. Dedak cacenge ndelik. Isa, ndelik ning ndi? Ning isor lemah. Gudi ya ndek esuke. Gede. 2 apa 1 ya? 2. 2 yo. Kan aku sangis sepatu. Kan aku sangis. Kan aku pakai sepatu ngono. Pakai serandal. Dan Jujune pakai sandal yo. Terus gak sandalan nak dicokot kakimu. udah buka. Lah penandi? Rambutmu kok doprake prajurit. Kok doprak prajurit Majapahit. Anak Gidok baru pulang sekolah terus mandi, baru pulang pramuka guys, terus mandi terus ngenget seblak, diparing seblak Mas Arif mau awan mau mulai Jumatan sampai sore maghrib pakai dimambuk panas sih dekmu mbok tambah banyu nih ora entek malah mbok banterno piye Dek? Astagfirullahaladzim. Apa? Wis apa? Ki apa sing ning anu kuning? Ambiki. Apa ambek gini? Perlu ambek sing buka tak mame. Timbang mbok go mulih. Wong kok omah mau, wong tak mau. Masak iki apa ya? Masak apa? Masak bodo kuwi. Poso. Jere Selasa masak, engko Rebo nggih poso. Iki ambek susu, tapi susune tak bisa. Emang piye rek masak ya? Masak posone kemis. Lah iya, aku ki kadang yo bingung yo wong-wong enek sing ngomong Rebo. Nggih apa? Enek sing ngomong Kemis, kadang enek sing family online ki yo ngono. Yo ngene. Lho, bukannya tanggal 20 puasa pertama ya, Ding, ngono lho. Nek ning kene iki kok tanggal 18 ya, Din. Enek sing ngomong tanggal 19. Ya anakku mung jare tanggal 19. Jan iki sing bener sing ndi aku dik yo bingung. Tanggal 19 ki kemis ki poso. Lah masake nang Rebo. Lah iya, apa Rebo ki Muhammadiyah, Dik. Ngono kuwi ya. Lah awake Mas Arif Dik awan mangek. Ya nang yo. Anggek di sampe ang wis teko isa. sampe ang piya. Wis seblak sakmono kae. Terus Lah ya Cro, piye ya Dok sing digugu sing ndi ya? Bo, mulane aku ki tau uang cara Jangan ngono. mami.
Nek ngenteni ngono kan Din biasa menteri agama ngono kae ngedok TV nyiarno. Kadang ki wis kondangan posone urung mulai ngono kae ya. Empah piye? Nggih taping. Yo enek sing ngomong Rebo Legi ki anu tanggal 18 kuwi poso, ngono masakane Selasa. Yo enek sing ngomong Kemis, enek sing ngomong Jemah. Dungu kowe kan ngandani Mas Arif gak poso masak ya, Selasa masak ngono. Lah Mas Arif piye kok rene, jan iki posone ki apa Ide aku ki bingung ide ngono. Lah yo terus sing tak gugu sing ndi yo Mas? Kadang enek sing jere Rebo ki anggek poso pertama ki jere enek sing Rebo. Ya enek sing Kemis, enek sing Jemah. Jane iki sing ndi Mas sing tak gugu ki. Biasane nek Muhammadiyah iki ndisiki ya, Dik. Cara mono kene urung poso. Sing NU ki gong poso, Muhammadiyah wis poso. Cara lebaran lah ya ngono ya dhisik Muhammadiyah. Biasane ki ngono. Doe ku kayak doyan wonge sosis-sosis kuwi. Aku ora seneng badok buka ngono anak. Ngatos. Demoni si ade nek sik. Iki Mama Lela. Kayak ayahnya telepon sapa? Terani. Ya anak ya kuwi ya sudah sedang. Wis memang kurah-kurah ki ngantek jam 5 sore emang anggek bar guys nah. Angger bar masakan ngene pokoke suala lah. Mulai anggek Padang lho. Kayak iki Pak Suwe nganu kowe. Ditelepon kancane entuk sapi meteng 6 sasi ndek Mang. Paling apa disir mbah piye. Ben adem sih Adik. Doke jupukno ning piring ngono lho, Din. Jeke blewah kae gawekno ngono kae, Nduk. Es ngono kuwi. Cara dienggo poso gak kesuwen kuwi. Kesuwen ya. Blewah kae lho awet tante ndek iki. Engko diseruti ya, Dek. Dikei sirup. Dengi malah seger yen tak sak. Ayo. Mbah yo Dok, cara piye yo? Cek nyecel engko golek info neh. Ngono nek doicer ngene Mbah Kapu kulo ngojek nyecel tekok-tekok. Piye mapake iki sing bener sing ndi? Didelok ning tanggalan kok nek cara mono enteke tanggal bulan kuwi nek enteke 3 ning dina apa? Engko terus tanggal 1 iki mapak lah daripada engko botol do poso kene malah urung mapak. Ora ketang kene ndek men tau wis kondangan tapi urung poso. Menteri Agama kan urung anu. Taman jelo lho piye ngene iki kadung. Lah yo kadung wis kadung anu Dek. Tak beli. Kadung kondangan. Kene lah yo tau sore kondangan esuk urung poso yo tau. Ya ngono kae. Wah karek Pak Menteri Agamane piye. Biasane yo ngekeki info ngono kae Dek ape traweh ngono kae yo. Sido traweh purung ngono kae bar kondangan. Nek ciri-cirine kok Rebo kok yo bingung. Piye guys, nggone sampean ki posone sing tenan ki dina ndi dhewe kok mumet sampean ngrasakno enek sing ngomong Rebo, enek sing ngomong Kemis, enek sing ngomong Jemah, sing bener ki sing ndi guys. Cek kasih info lah. Kok mumet mikir poso ki. Sing bener ki sing ndi dina apa ngono lho plus iki. Ya nek nang kulo nang tanggalan Lah ndelok tanggalan ki nek Dinda tak tekok jere ya 18. Sing bener. Sing ndi? Wes mbah ya guys, karek anut Pak Menteri Agama engko piye. Ngono ae nggih kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sangat kagem family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine nggih. Ya arep poso. Muga-muga do diparingi sehat, diparingi lancar rezekine, diparingi kuwi sehat awake menjelang bulan puasa ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.